pangarsanipun Bapak Ustadz Uli Nuha saking Tlatah Cilacap. Dumateng pangarsanipun ananging sadereng kawula tutup ing acara punika, kawula minangka pranata adicara mbok bilih wonten tutur kata kirang sopan, kirang pas ing dalam manahipun panjenengan sedawa, kawula nyuwun sakgunging samudra pangsami. Akhirul kalam, walau muwafiq ila awaqmai thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng pangarsanipun Bapak Yai Ustadz Uli Nuha, Ustadz saha Bapak kawula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin sayyidil ghiri muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, awlan nas biyaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Wa qala aidan, ya ayyuhan nas afsus salam wasilul arham wad'imud ta'am wasallu bil laili wan nasu ni'am tadkhulul jannata bisalam. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram, sang yening para masyayikh muassis murabbi ruhina ingkang tansah kula ta'zimi kula hormati wonten ing Dakah Karang Sambung, ingkang tansah kula hormati kula muliaken kula ta'zimi sang yening keluarga besar wonten ing ranting Jam'iyah Nahdlatul Ulama ranting Karang Sambung, ngarsanipun Dewan Suriah Tanfidiyah, Ibu Muslimat Fatayat KB Ansor Banser, rekan-rekanita Ibnu IPPN ingkang tansah kula banggaken, ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Romo Kiai Komad Nur Hasan, ngarsanipun Romo Kiai Slamet, ngarsanipun Romo Kiai Muslihin wonten ing Al Hidayah ingkang tansah kula ta'zimi kula hormati kula muliaken, ingkang tansah kula hormati sang yaning para kiai, sang yaning para tokoh agama, sang yaning para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang tansah kula hormati guru ngaji, guru TPQ, imam masjid, imam mushola sekarang Sambung wabil wonten ing Dakah ingkang tansah kula hormati kula muliaken, ingkang tansah kula hormati Forkom Pinca Karang Sambung, Ibu Camat ingkang wakili dari kecamatan yang saya hormati, yang saya banggakan, ingkang tansah kula hormati Pak Kepala Desa wabil akhos wonten ing Karang Sambung wonten ing Dakah ngarsanipun Bapak Sentot Kusworo, ingkang tansah kula hormati Pak Lurah Langse, Pak Lurah Banioro lan sekitaripun sedaya Keparang Rawuh yang saya banggakan, yang saya hormati, ingkang tansah kula hormati Pak Badrudin nggih panitia. Ingkang tansah nggih tansah kula hormati lan sedaya pemuda-pemudi Dakah, pemuda-pemudi Karang Sambung lan sedaya para rawuh, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdin nahdiyat rahimakumullah. Allahumma pengajian bebek ngono ngaji kaya nonton bal.
Semoga-moga niki semangate Pak Yai nggih. Niki semangate sing diajunge jam jempol niki njeng Nabi seneng banget nyawang kula jenengan lho Bu. Nggih, enak-enak sore-sore bar-bar magrib wong jedasare nang gunung Minang-Minung. Enak-enak bar magrib pada nggelar kelasa karo nyetel remote filme Ikatan. Tapi jenengan keraya-raya mangkat ngaji perlu nih hormat datang Kanjeng Nabi, demen datang Kanjeng Nabi, rekasat lakoni munggang gunung mudhun gunung demi Kanjeng Nabi. Niki sedaya nampa safangate Kanjeng Nabi. Allahumma mergane apa? Mergane perjuangane oleh nguri-uri agamane Allah lantaran baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sareng-sareng kula direkaken manukung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Tahmid sesarengan bi qaulina paring pangalembono alhamdulillahi rabbil. Shalawat salam tercurah kasanjungaken dumateng baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya antu-antu syafaat milai dunya tumugi benjang wonten akhirat. Allahumma ya rabbal barokahe niki Isra wal Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam Masjid Al Hidayah Melaka Dukuh Dakah Desa Karangsambung Kecamatan Karangsambung Kabupaten Kebumen. Godhong Lembayung godhonge layu Karangsambung I love you. Lah alhamdulillah luar bi ngaos nggih Bu nggih. Solawatan maos Quran niki hormat datang baginda Kanjeng Nabi, cinta datang Kanjeng Nabi. Wingi wulan Mulud kita wis hormat datang Kanjeng Nabi muludan. Man 'azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Tak ulangi man 'azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wonge sing napa seneng man 'azama hormat seneng bangga atas kelahiranku Kanjeng Nabi, memperingati lahirnya diwacakna sholawat al-barzanji. Bapak-bapak maca sholawat adibai, cah nom-noman senenge maca sholawat simtud duror. Al-Barzanji singarang Sayyid Ja'far Al-Barzanji, Maulid Diba singarang Imam Wajihuddin Abdurrahman Ad-Dibai, lare-lare Ibnu senenge simtud duror singarang sapa? Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi sahibu simtuduror. Kita bergema solawat, Karangsambung bersolawat, Dakah bersolawat, mergo seneng datang Kanjeng Nabi. Man 'azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wonge sing bangga, sing hormat, bangga atas kelahiranku terus Kanjeng Nabi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah, mongko wong iku besok nampa safangate Kanjeng Nabi ing dina kiamat. Allahumma tambah lagi aulan nas yaumal qiyamah aksaruhum alayya sholatan. Wong sing paling berhak nampa safangate Kanjeng Nabi kuwe sahabat jajal. Wong sing berhak nampa safangate paling kathah nampa safangate Kanjeng Nabi sahabat jajal. Apa sing krudunge putih abang, klambine ireng apik senajan urung lunas. Sapa aksaruhum alayya sholatan. Wong sing mempeng, wong sing gembira, wong sing seneng anggone melantunkan sholawat bukti mahabbah datang Kanjeng. Mulane mangke kita sholawat sarang-sarang ibu nggih, mangke kita sholat bareng-bareng nggih Pak nggih, barokah demen mahabbah datang baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma enjang bulan Sya'ban, ajaran wong Jawa aja dilupakan. Napa ajaran Jawa bulan Sya'ban biasane jujuk-jujuk panganan maring wong tua, kue sambung silatur rahim. Wong tua si urip gawakna panganan, senenge wong tua apa? Bolet gawa bolet, gembili gawa gembili, ganyong gawa ganyong.
Mie ayam gawa mie ayam segerobak-gerobake. Wong tua sampun sedo Mas, gawakna donga. Gawakna napa? Kuntu nahitukum an ziyaratil kubur. Wong sing pada nglarang ziarah kubur pakai dalil yang ini. Kuntu nahitukum an ziyaratil kubur. Dulu aku melarang kalian ziarah kubur, tapi itu dalil belum selesai. Itu dalil proses. Napa? Proses. Waktu semono imane dereng kandel, waktu semono imane dereng kuat. Wong pada ziarah dan ziarah tilik kuburan kowe rata-rata orang donga nyun ngapura datang Allah ora, tapi malah pada jaluk buntutan patang nomor, pada jaluk buntutan rong nomor. Kue mulane Kanjeng Nabi melarang untuk sementara, soale imane esi tipis, imane esi lemah. Mulane dawuh Kanjeng Nabi, kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Dulu aku melarang kalian ziarah kubur karena urung patia kenal karo Gusti Allah. Islamnya belum rampung, Islamnya belum sempurna, Islamnya belum kuat. Begitu ngaji, sing ngaji datang Kanjeng Nabi kata direwangi Sayyidina Abu Bakar, direwangi Sayyidina Umar, direwangi Sayyidina Utsman, direwangi Sayyidina Ali. Iman wis kuat, iman wis kandel. Kanjeng Nabi menambahkan dawuhe, fazuruha, ziarahlah kalian siji ben eling karo mati. Oh iya, nyong wingi layat weruh wong dipikul, tenang saja. Siki ndeleng wong dipikul, ngesuk kula jenengan bakal dipikul. Kula jenengan ziarah takziah. Takziah adalah memberi rasa duka cita kepada orang yang nandang duka cita. Itu namanya takziah, memberi kesan susah nalikane wong liya susah, memberi ucapan bela sungkawa nalikane wong liya nandang menderita. Ditambah nampak musibah, kita ikut mendoakan demi keselamatan, demi kebaikan. Sing sabar ya yu, muga-muga niki ujian marai dadi berkahe, marai dadi slamete ya yu. Itu memperkuat orang yang lagi nandang musibah. Itu namanya takziah. Tilik memberi ucapan duka cita untuk memberi semangat ya. Dadi ibune nek tilik wong mriyang kuwi karo ndongakna jamung tilik-tilik karo mangan roti-rotine. Tilik ya, tilik maringanake karo ndongakna yu, muga-muga jenengan sing waras selamat sehat ya. Tak tiliki muga-muga dadi semangat. Ayo yuk semangat yuk semangat. Ibune kenang apa? Weteng kula telung dina muga-muga ngesuk dadi waras selamat sehat ki nyong gawa roti dipangan ya yu, muga-muga ngesuk dadi sehate. Apike kaya kuwi aja malah diweden-wedeni. Ibune kenang apa? Weteng kula wingi tanggaku mati. Orang kaya gue. Takziah berarti memberi ucapan semangat kepada orang yang lagi nandang musibah agar sabar, diparingi kuat. Semangat ya yu ya, lah melu berduka cita, muga-muga diparingi sing langkung sae, langkung sae, anak gentine sing tambah sae. Itu namanya takziah. Tilik wong sing lagi nambah musibah, kita memberi ucapan duka cita, itu namanya takziah. Lah nek tahniah, kita memberi ucapan selamat maring wong sing nampa rezeki, niku namanya tahniah. Contohnya anak bocah lahir, jenengan tilik sing kelahiran kae nganakna acara akikah misale, jenengan mangkat tergudung ngendong ibak teng mriki nggih, ngendong mertamu merdayo memberi selamat, itu namanya tahniah. Ucapan selamat pada yang nambah rezeki, itu namanya tahniah. Nek takziah, kita tilik wong memberi ucapan duka cita dan menyemangatinya, ndongakna sing apik-apik pada yang nambah musibah, itu namanya takziah. Jadi takziah orang munggo wong mati tok, nggo wong nambah musibah, wong nambah ini itu sing kurang sedep, itu kita memberi donga sing apik, memberi semangat agar semangat oleh menjalani hidup, itu namanya tahniah. Nggih Bu nggih? Nggih Bu nggih?
Lah niku nggih. Karena mien imane si tipis mulane dilarang untuk takziah, dilarang untuk ziarah kubur. Begitu iman kuat dirawangi para sahabat Kanjeng Nabi, fazuruha, ziarahlah kalian sangune atine, Rabbana ghafir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Allahumma mulut-mulutan niki Rajab Isra wal Mi'raj niki ngaji ngaten perkara ati. Abu Yazid Al-Bustami niki wong tuan niku pancen kudu gede sabare jembar segarane gede pangapurane. Sing angel sing kaya kiye Abu Yazid Al-Bustami niku lagi mlaku jalan melampah teng pundi? Ning ora teng alun-alun Kebumen karo tilik kapale Nabi Nuh ya. Jenengan alun-alun Kebumen. Lan jenengan tindak mriko ngertos wonten napa? Abu Yazid Al-Bustami lagi mlaku-mlaku karo penderek karo santrine. Delala anak bocah nom-noman lagi jagongan juguran. Jenenge bocah nom geduga ora prayoga, omong sa omong kadangkala sa cemlong-cemlonge nganggo karepe, dewek nganggo wudele. Mencaci maki, menghina, menghujat, ngeledek dan sebagainya, moyoi Abu Yazid Al-Bustami diomong warna-warna. Abu Yazid Al-Bustami sabar, tapi sing ora sabar santri-santrine. Berarti apa? Ana kalimat terima sing ngawaki, ora terima sing momongi. Leres? Sing dituju terima, ora apa-apa jenenge bocah terima. Sing kupinge krungu, sing ora terima panas kupinge. Dodo montab lir ginetap kumecot padoning latine ntraka cangon darandir hitepe mala cakra jojo bangga wingo-wingo wengis murka. Sapa sing kesu? Murid-muride Abu Yazid. Abu Yazid biasa-biasa saja, ora apa-apa jenenge bocah Mas. Murid sing ora terima, ora bae Pak Kiai, jenengan dihujat, jenengan dihina, kula mboten terima. Terima sing ngawaki, ora terima sing momongi. Siap-siap arep nantang, gelut nantang perkara karo bocah-bocah sing pada jagongan ndengane maju. Abu Yazid ngomong ngendika, aja kayak kue carane. Pripun saya Abu Yazid? Ora kaya kue aja nganggo kekerasan. Nggih. Jebule Abu Yazid ndonga. Sekalipun Abu Yazid Al-Bustami dongane elek, sekalipun jelas landep diijabah karo Gusti Allah. Ternyata Abu Yazid menebar kasih sayang. Jang Abu Yazid nyuwun datang Allah angkat tangan, tegese nyuwun sapa wonge gelem angkat tangan nyuwun Gusti Allah bakal turun tangan, tegese ngijabah donga kula jenengan ud'uni astajib lakum, sapa ndonga dijabah karo Gusti. Apa doa beliau? Allahumma kama farahtahum fid dunya fafarihum fil akhirah. Doanya simpel, Allahumma kama farahtahum fid dunya fafarihum fil akhirah. Gusti, mereka seneng nang alam dunya, jagongan nang pinggir dalan, jagongan nang pinggir margi, mereka pada dopokan, cara gampangane pada gitaran, nuansanya gembira. Gusti, mereka gembira tulung Gusti, mereka le seneng le bahagia aja nang dunya tok, tapi digutulaken nganti akhirat. Allahumma kama farahtahum fid dunya fafarihum fil akhirah. Senenge ya nang dunya, senenge ya nang akhirat. Abu Yazid ndonga kaya niku mlaku malah ditinggal anak-anak tersebut. Ternyata apa? Bocah tergudukan, bocah-bocah sing jagongan wau pada regudukan menghampiri Abu Yazid, pada melayu menghampiri Abu Yazid. Burine siap siaga. Oke, Pak arep ditempilingi, arep dikeroyok. Wah, santrine pasang badan linting klambine, langsung dicincing klambine karo maca donga. Wa idza batastum jabarin. Siap. Arep diantemi bocah-bocah mau
Apa ngendikan Abu Yazid? Mas, angger bocah karek ngeroyok aku urusanmu. Tapi niate apik, kamu nggak usah ikut cawe-cawe. Tunggak jambe rosa melu cawe, tunggak waru ora samelu ngaru biru ki urusanku. Nggih. Pokoknya ngerebot cakar ngeroyak aku, silakan kowe maju. Nggih. Tapi nek niate apik itu bukan urusanku. Nggih. Ternyata santrine pada salah, sing ujar-ujare arep ngeroyok, malah mereka mendapatkan barokah doa dari Abu Yazid Al-Bustami. Mereka pada melayu mengampiri Abu Yazid, bertekuk lutut sedeku nang ngarepe Abu Yazid, pada njaluk panga, barokah doa, kekuatan doa. Mas, memang jalur langit tidak kasat mata, tapi akan terasa di dalam dada. Memang ora katon jalur langit donga ora katon, tapi ana kalimat ad-du'a silaul mukmin. Doa adalah senjatanya orang yang beriman. Ana sing luwih landhep ngungkuli pedang, landhep ngungkuli kudi, landhep ngungkuli keris, landhep ngungkuli tombak, baru klinting sekalipun. Ana wujude sing landhep perkara tosanaji, perkara gaman-gaman niku napa? Landhep ngungkuli alugoro, landhep ngungkuli kuku ponco naka, landhep ngungkuli pusaka gaman-gaman napa Bu? Wujude kula matur, memang jalur langit tidak kasat mata, tapi terasa di dalam dada. Allahumma. Ternyata mereka pada sedeku, pada ngadeg jakong grok, tekuk lutut, tekuk dengkul. Nang ngarepe Abu Yazid pada ngapa? Jaluk pangapura barokah doa. Nek mik Abu Yazid ndonga elek landhep, semoga-moga pada remuk-remuk kabeh, tapi Abu Yazid mboten, menebar kasih sayang. Apa barokah? Pada jaluk pangapura. Fasurrum min auliyaillah. Banyak dari mereka sing dadi santrine Abu Yazid tidak nutup kemungkinan kathah sing dadi wali-waline Gusti. Niki kaya Kanjeng Nabi, ketika Kanjeng Nabi niku dibalang watu karo wong-wong Taif. Watu lho Bu, mboten lempung, mboten belet, mboten watu. Berdarah-darah Kanjeng Nabi ludira mijil saka mustakane Kanjeng Nabi, getih metu saka kepala Kanjeng Nabi ludira mijil saking mustakane Kanjeng Nabi. Berdarah-darah Kanjeng Nabi dibalang watu karo wong-wong Taif. Berdawang ke Taif, diurak, dihujat, dihina, bahkan dibalang main tangan orang Taif. Kemudian Kanjeng Nabi niku bersembunyi nang kebon anggur, direwangi malaikat. Ora tanggung-tanggung. Sing rawangi mboten babinsa, sing rawangi utuh babin Kamtimas, langsung komandan malaikat sing gawa gunung pada nawani Kanjeng Nabi untuk balas dendam. Kanjeng Nabi berdarah-darah umpetan nang kebon anggur, malaikat yang ngendika, Kanjeng Nabi. Niki umpamane Pak Nyong kan urung tau ketemu malaikat. Umpama niki kira-kira Kanjeng Nabi kan ketone kan geger gandeng, Kanjeng Nabi, apa malaikat kula mboten nrimaken kalamun jenengan tikani yo kula mboten nrimaken Kanjeng Nabi. Terima sing awak kira, terima sing momongi. Kanjeng Nabi jembar segarane, Kanjeng Nabi gedhe pangapurane, malaikat ora terima. Mboten mawon Kanjeng Nabi, nika sampun kurang ajar. Jenengan terkenal sak langit, tapi nang wong-wong bumi jenengan disia-sia. Duh Gusti Kanjeng Nabi, izinkan saya gotong gunung Uhud. Gotong gunung apa? Gotong gunung Uhud gedene kaya nika diblek namung sekolah Taif, kepeng kabeh kaya emping, kepeng kabeh kaya bakwan, kepeng peng. Apa dawe Kanjeng Nabi? Ojo malaikat, angger wong kae dibalang gunung mengko mati kabeh. Nek wis bubar mati kabeh, nyong ora duwe, saya ndak punya harapan dari anak-anak mereka atau dari keturunan mereka ana sing mlebu Islam. Tapi nek dibalang gunung Uhud mati kabeh, rampung Taif ora ana sapa-sapa, suwung negarane, suwung kotane. Tapi baru Kanjeng Nabi ngendika kaya niku, didoakan orang Taif pada sadar. Kanjeng Nabi nyuwun datang Allah, angkat tangan sembari mendoakan wong Taif. Napa kalimate? Allahumma ihdi
fa innahum la ya'lamun. Allahumma hadi qaumi Gusti ridailah mereka fa innahum la ya'lamun. Fa innahum la ya'lamun. Gusti ridailah mereka. Fa innahum la ya'lamun. Mereka tidak tahu. Wong nek orang ngerti aja domai, orang ngerti aja di ututuki, orang ngerti ya diwenehi ngerti. Wong dene wis diwe ngerti sing ngeyel jorukna sisan. Ngeyel sih. Kulidain wadawain kabeh penyakit akeh tambane tur ana tambane, penyakit sing langka tambane Pak Lurah penyakit ngeyel. Pak Lurah rapat karo masyarakat, ana masyarakat nyeletuk pokok ke angel, Pak. Rapat musyawarah ana sing nyeletuk pokok ke, kowe berarti nganggo wudele. Ora bisa nganggep keputusan dari orang, ora bisa nerima pendapat dari orang karena wis nganggo pokoke karpe aya niku. Fa innahum la ya'lamun. Gusti ridailah mereka. Fa innahum la ya'lamun. Mereka tidak tahu. Napa barokah didongakna karo Kanjeng Nabi. Taif sing mone menolak keras Kanjeng Nabi, pada akhirnya mereka cinta datang Kanjeng Nabi. Nggih, berarti benci menjadi cinta. Allahumma benci menjadi cinta didoakan oleh Kanjeng Nabi. Wong kae urung mlebu Islam ora apa-apa, muga-muga anake mlebu Islam. Lah nek sing ngeyel Kanjeng Nabi, muga-muga ya putune mlebu Islam. Lah nek sing ndablek, ya muga-muga buyute mlebu Islam. Lah nek sing angel bae, muga-muga ya buyut canggahe mlebu Islam. Lah nek sing angel, ya muga-muga warenge udek-udek kantung siwur tarangan bodol ketepok posok. Kan urutane ngaten, anak bapak anak nggih. Mbah, putu, buyut, canggah, wareng, kudak-kudak, gantung siwur, tarangan bodol, ketepuk posok, munggah ya pada, mudune ya pada. Nggih. Anak bab niki nek munggah, anak, bapak, simbah, buyut, canggah, wareng pada bae. Berarti bapak, anak, putu, buyut, canggah, wareng padha wae. Niki harapan-harapan besar dari Kanjeng Nabi, barokah do. Barokah do. Kanjeng Nabi ditawari gunung, Kanjeng Nabi mboten mawon aja malaikat. Berarti napa? Kanjeng Nabi mengajarkan sabar. Sabar apa kurun terima-terima tok mboten? Sabar orang mau terima-terima tok, karena sabar itu ada dua. Satu, sabar sifatnya Nabi Ayub alaihi salam. Nomor dua, sabar sifatnya Nabi Yusuf alaihi salam. Jadi wong sabar orang mau terima-terima mboten hanya itu. Sabar itu ada dua. Satu, sabar kaya Nabi Ayub alaihi salam. Nomor dua, tipene Nabi Yusuf alaihi salam. Bedanya apa? Satu, sabar Nabi Ayub alaihi salam, gelem ora gelem kudu gelem. Pancen lakne kon dilakoni, lakon becike dilakoni syarate sab. Ini ujian muga-muga dadi berkah, ini ujian muga-muga dadi dewasane, ini ujian muga-muga dadi mulyane. Nggih napa nggih? Kan ngaten. Nomor dua, sabare Nabi Yusuf. Nabi Ayub gelem ora gelem diparingi mriyang, gelem ya mriyang, ora gelem ya mriyang. Pancen kon kudu nglakoni. Nabi Yakub diparingi ujian mripate wuta. Nabi Yunus dipancak iwak nun. Nabi Adam mudhun saka swarga. Nabi Musa kon berhadapan karo Fir'aun. Nabi Ibrahim karo Raja Namrud. Pancen kon sabar ngadepi wong sing angel kaya kae. Kon sabar gelem ora gelem kuwe tugase. Sabare Nabi Ayub, ujian masing-masing tiap nabi. Nomor dua, sabare Nabi Yusuf. Apa bu? Apa pak? Sabare Nabi Yusuf, al-imsak ma'al kudroh, menahan diri walaupun mampu. Kita mampu ditempiling balas nempiling kepriwe, mampu balas dendam, mampu dielek-elek balas ngelek-ngelek, mampu dihujat balas menghujat, mampu bro. Kita mampu, tapi Kanjeng Nabi mengajarkan al-imsak ma'al kudroh, menahan diri walaupun mampu. Kan bocah pada takon, Azulin, lu tak nyertakon ya. Nyong wingi ditempiling, umpamane balas nempiling kepriwe, sah. Tapi nyong orang ngajari lo ya. Sah. Kenapa?
Kenapa? Qur'ane ana apa? Wa jazaa'u sayyi'atun mithluha wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Barang elek diimbangi barang elek hukumnya impas. Ngantem yang balese ngantem, ditutuk yang balese nutuk, dijejek yang balese jejek, di apa mening? Dijotos yang balese jotos, diambung yang balese. Tapi aku mau. Emang gue cowok apaan? Ya, diambung yang balese ngambung apa sih? Tapi nek dilakoni hasile dendam sing ora rampung-rampung. Kue kenang apa belajar sejarah ben kelingan. Pengalaman guru terbaik iya, tapi ora kudu awake dhewe nglakoni belajar kang pengalamane yang terdahulu. Nggih. Pengalaman guru terbaik iya, tapi ora kudu kang pengalamane awake dhewe belajar pengalamane wong liya. Kang kaya kae kaya iki berarti menang titen. Dititeni nek ngantem bales ngantem kepriwe, nek mateni bales mateni kepriwe. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, impas sah, tapi hasilnya dendam ora rampung-rampung. Buktine apa? Rojo di bawah pemerintahan Kadiri yang namanya Tunggul Ametung. Tunggul Ametung duwe bojo ayu jenenge Ken Dedes. Sinten? Ken Dedes wong wadon ayu, ayune wong wadon, glowing glunge wong wadon. Wong Dhaka ya glowing, tapi kan sikile ireng. Iya. Godhong garing godhonge bathik, raine glowing sikile. Sikile busik. Ayu-ayune wong wadon sapa? Ken Dedes. Lah. Ken Dedes lagi numpak kereta kencana tinarik turangga cacah 7. Niku kan Ken Dedes nggih, mangke selawatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki wonten kotak jenengan supaya mengamalkan al-yadul ulya khairun min yati sufla. Tapi mangke mutre mangke pas kula selawatan nggih. Lah niki tugasin jenengan padang rogosake dewek-dewek. Ya, persiapan Pak, persiapan dadi ora kemrungsung jote. Disiapkan rogosak metune gambar Soekarno Hatta. Kepriwe iki? Urung kowe. Ditokna gambar warnane biru, urung kowe. Warnane ijo, urung kowe. Goleti sing paling lecek gambar Patimura. Sing pedange tropol ya, saking leceke. Monggo persiapkan infak terbaik kita. Muga-muga barokah sedekah dadi selamat kabeh. Allahumma rezeki sing kathah berkah. Allahumma. Mangke Mbak kita sholawatan nanti teng pertengahan kita sholawatan monggo muter mangke ben niki mboten ganggu kula matur nggih. Nah, Allahumma sholli ala Muhammad. Ken Dedes. Ayu-ayune wong wadon. Ana wong lanang supir cara sikine, supir bawahane Tunggul Ametung, bendarane sing jenenge Tunggul Ametung duwe bawahan jenenge Ken Arok. Tunggul Ametung duwe garwa Ken Dedes. Tunggul Ametung Ken Dedes duwe supir jenenge Ken Arok sing gawa kereta kencana. Niki kereta kencana Ken Arok Ken sinten Ken Dedes nang dhuwur arep mudhun ana ambal-ambalane. Dasar angin semribit hanyingkep sinjang katon pupu kang mencorong. Sopo Ken Dedes. Ken Arok punya pikiran gelem ora gelem Ken Dedes kudu dadi bojoku sekalipun ngrudo paripeksa sing penting kelakon Ken Dedes dadi rondo. Apa akhirnya senajan keling-kelingan gunung wong tresna mesti ngulade nyabrang segara wedang lebur lulu sun lakone umpama ora kelakon ngupaya suka mati. Sapa Ken Arok duwe tujuan tapi menghalalkan segala cara. Akhirnya perang karo bendarane dewek
Tunggul Ametung dibunuh oleh bawahannya sendiri yang namanya Ken Arok. Ratune dipateni, rajane dibunuh, bojone digenteni, bandane dikukup diraup. Sapa? Ken Arok. Apakah selesai paten pinaten? Belum. Ken Arok dibalas dendam oleh siapa? Putrane Tunggul Ametung kang jeneng Anusapati. Anusapati membunuh Ken Arok, Ken Arok membunuh Tunggul Ametung. Anusapati putrane Tunggul Ametung. Apakah rampung? Belum. Anusapati dibunuh, putrane Ken Arok yang namanya Tohjoyo. Apakah selesai? Urung. Tohjoyo dipateni karo Ranggawuni. Ranggawuni putrane Anusapati. Berarti nopo? Balas dendam nganti anak putu. Anak putu orang ngerti apa-apa tapi ketularan dosane gara-gara kesalahane wong tua saling paten pinaten bunuh membunuh. Mulane pada akhirnya wong tuane pada paten-patenan tapi anak-anak mereka malah dadi jodone. Buktine kepriwe? Tunggul Ametung duwe putra Anusapati. Anusapati duwe putra Ranggawuni. Ranggawuni duwe putra namanya Kertanegara. Kertanegara duwe anak papat, wadon kabeh, ayu kabeh, putih kabeh, cantik kabeh, semo kabeh, montro kabeh. Sapa? Sinten? Anak Gayatri dan sebagainya. Anak wadon papat. Wis ya, wis. Ken Arok duwe putra namanya Maesa wong Ateleng. Ateleng punya putra Maesa Cempaka. Cempaka punya putra Lembutal. Lembutal punya putra Raden Wijaya. Raden Wijaya seneng karo anake Kertanegara, papate dibojo kabeh. Malah anak-anake pada seneng-senengan. Mulane ibu bapak lenjenengan duwe tangga sengit-sengitan aja dipol-polna. Nek tangga senenge sengit-sengitan diuji anake pada demenan. Cempuleke malah dadi besan. Sing jelas kaya kue diuji, kue wong loro sengit-sengitan, digawe anake pada seneng malah jebule dadi besan. Allahumma nggih, mula niku wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Walaupun ngantem balas ngantem halal dan juga sah, tapi hasilnya adalah balas dendam ora rampung-rampung. Dieling-eling, dendam ora rampung-rampung. Jeng Nabi mengajarkan apa? Mboten sing niku walaupun ana dalil tapi niku mboten dilampai karo Kanjeng Nabi. Sing dilampai karo Kanjeng Nabi dalil selanjutnya napa? Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Barang siapa memaafkan wong tua, sipate wong tua kaya Rama Semar, apa kue jembar segarane gede pangapurane. Mulane umah kok ngadepe ngulon kudu nglampahi sing kaya niki. Umah kok saben sore kepancar srengenge kudu nglakoni kudu gede segar, gede pangapurane jembar segarane. Kuwi godane umah ngadep ngulon. Sore-sore nampas srengenge mudun. Ya, sing umah ngadep ngulon kudu gede sabare jembar segarane gede pangapurane iki sipate wong tua. Soalnya apa? Sore-sore nampas srengenge mudun. Sore-sore nampas srengenge slurup. Umah ngadep ngulon seperti itu. Kudu sipate wong tua. Ngadep ngulon ki sipate wong tua, Pak. Umah ngadep ngulon iku sipate wong tua. Ya kaya Semar, nopo? Ditutruk malah ngupahi. Diidoni malah bayar. Angel diempoki malah aweh barang-barang sing disenengi. Nggih, diamplopi, disenengna, diapa, ditutuk malah bayar, diidoni malah ngupahi. Sipate Semar, faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Barang siapa memaafkan, berbuat baik pada mereka, Gusti Allah genti ganjaran sing langkung-langkung agengipun. Allahumma amin. Niku sabar. Lah dua-duanya Kanjeng Nabi ngelakoni. Seje sabare Nabi Ayub nglakoni. Apa gue? Nalikane loro sabare Nabi Yusuf nglakoni. Sabare Nabi Yusuf menahan diri walaupun mampu tawari gunung karo malaikat aja nyong mampu arep perintah kowe malaikat tapi ojo, mereka adalah calon-calon umatku, sabar. Nomor 2, sabare Nabi Ayub. Gelem ora gelem kudu gelem. Jeng Nabi lagi semangate berjuang, lagi semangate berdakwah, ternyata 2 benteng dakwah kapundhut dipundhut kali Allah. Sinten? 1 Sayyid Abu Thalib.
Nomor 2 Sayyidah Khadijah. Dua-duanya niki benteng utama dakwah Kanjeng Nabi. 1 Sayyid Abu Thalib. Kenapa? Kanjeng Nabi keadaan yatim nalikane nang rahime ibu umur 2 bulan ditinggal bapak. Ketika 6 tahun Kanjeng Nabi lagi butuh kasih sayang seorang ibu, Kanjeng Nabi piatu umur 6 tahun. Dipasrahkan karo sinten kakek kaki tercinta yang namanya Sayyid Abdul Muthalib umur 8 tahun. Kakek tercinta kapundhut dipasrahkan kembali kepada paman beliau yang namanya Sayyid Abu Thalib. Nganti Kanjeng Nabi ageng dados nabi dijambangi dilindungi karo Sayyid Abu Thalib karena beliau orang terpandang. Sekalipun wong kafir arep ngglethuk Kanjeng Nabi bisa, tapi esi mandang Sayyid Abu Thalib aja kita riku maring pamane, aja kita riku karena orang terpandang Sayyid Abu Thalib. Kapundhut. Nomor 2 Sayyidah Khadijah, istri tercinta, benteng secara ekonomi. Dadian sing mengembargo perekonomian Kanjeng Nabi. Sayyidah Khadijah tampil istri yang baik, istri yang salehah, membantu suami. Lah dua-duanya kapundhut. Kanjeng Nabi hanelongso, Kanjeng Nabi nandang sungkowo, angles dedes, ilang otot bebayune Kanjeng Nabi, ilang kekuatane Kanjeng Nabi, mulun jeneng Nabi lemes dedes. Akhirnya Gusti Allah maringi pirsa lantaran peringatan acaranipun Isra wal Mi'raj untuk menghibur Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nandang sungkowo, Kanjeng Nabi berduka, dua-duanya kapundhut, memang kon nglakoni gelem ora gelem kudu nglampahi sabare Nabi Ayub. Mulane dihibur oleh Gusti Allah Kanjeng Nabi wonten wonten acara napa? Isra wal Mi'raj. Acarane malam 17 Rajab 1400 tahun yang lalu. 17 Rajab Jeng Nabi Muhammad melampat dalu koyo kilat. Allah paring iku mukjizat diderekne Jibril malaika. Kanjeng Nabi tumugi misi sowan Allah kang maha suci, nampa dawuh kudu dilakoni 5 waktu sedina sewengi. Allahumma barik fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadana waghfir lana dzunub. 17 Rajab jangan Nabi Muhammad melampat dalu kaya kilat. Allah paring iku mukjizat diderekne Jibril malaikat. Kanjeng Nabi tumugi misi sowan yang Allah kang maha suci, nampa dawuh kudu dilakoni 5 waktu sedina sewengi. Allahumma
Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana aghfir lana dhunubana waghfir lana dhunubana Allahumma shalli ala Muhammad. Nadanya bayati mas, kita sholawatan bareng. Monggo mengamalkan aliyadul uliya khairun min yadis sufla. Tangan di atas lebih utama, khairun lebih bagus daripada tangan di bawah. Maksudnya belajar mental memberi, mental seneng tetulung. Muga-muga kulon jenengan barokah seneng tetulung. Anak papa ditulungi langsung kali Gusti Allah. Allahumma. Niki mas, warna nyung sing perintah ya nyung dingin oh. Nah, pangapunten Pak Kiai, malah Pak Kiai ingkang pangapunten. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih, monggo wong perintah ya marahi lah ya. Perintah dok mbok. Yang kudune kaya niku nggih Pak nggih. Enggak, kita sareng sholawatan ben tambah berkah karang sambung, aman damai berkah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma. Gusti Allah iku siji, ora ana kang madani, tanpa ibu, tanpa bapa, tanpa garwa, tanpa putra, tanpa dulur, tanpa kanca, uga tanpa sapa-sapa. Gusti Allah iku ana, kita kabeh kudu percaya. Sallallahu ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Gusti Allah iku kuwasa gawe kewan lan menungsa, gawe langit lan segara, titahe maneka warna, gawe bumi lan wit-witan, uga lintang lan rembulan, gawe makhluk pirang-pirang, cacahe tanpa wilangan. Sallallahu ala nabi sayyidina Muhammad li bi ajma'ina salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dawil Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dawil Qur'an. Salatullahi ala man uhiyal, salatullahi wa salam ala man
وأهل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن يا رسول الله سلام عليك يا رفيق عن فتي جيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم يا رسول الله سلام عن فتي جيرة الله الله diwal kumantil atilan pikiran ngraso ing badan kabeh jerawan mukjizat rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman ya Rasulullah salam Allah Allah liwat an fatiyat jiratan Allah Allah ya uhailal Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad. Jeng Nabi dihibur karo Allah kalian Gusti malam 17 Gusti Allah dawuh datang malaikat Jibril waktu itu ya Jibril la tusabbih hadhil laila Gusti Allah ndangu malaikat Jibril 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 semaur luar biasa ya Jibril la tusabbih hadhil laila Jibril malaikat konco kancamu dikandani kabeh napa ya Allah la tusabbih hadhil laila malam ini malaikat ajana sing pada maca tasbih kon meneng kabeh kon diam kabeh mendel sedaya kabeh kon liren kowe liren sedela Mikail ya liren le bagi-bagi BLT Israfil ya aja niup sangkakalan dingin hatta Israel nganti Israel sing tugas sing lolor suk manjabut nyawa dikandani Israel aja njabut nyawane makhluk tapi nang ndaka wis ana sing megap-megap jor disit sedela nggih aja atil kiamah ya Rob apa yang gane kiamat arep takasiki Gusti la ora kiamat urung takasiki tenang saja kenapa selama nang ndaka isi pada ngururi Masjid Al Hidayah Melaka selama ibu-ibu pada si maca Ad-Dibai Al-Barzanji ngenang Kanjeng Nabi caket kepengin weruh Kanjeng Nabi kaya apa to kaya apa kita kan rindu Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi digambar ndak boleh dipatung ndak boleh kalikatur namanya penistaan dibikin kartun ngaten dipatung hukumnya haram dilukis ndak boleh sekalipun jenengan ngimpi ketemu Kanjeng Nabi hukumnya haram untuk melukiskan wajah Kanjeng Nabi ndak boleh
Tapi kita rindu Kanjeng Nabi pripun? Maca Al-Barzanji. Nang kono kita dadi paham Kanjeng Nabi gambarane kaya apa kaya apa kaya apa. Oh, barang kita ngaji maring sinten? Sayyid Ja'far Al-Barzanji lantaran Maulid Al-Barzanji cara desa ya perjanjian. Apa? Lah, cara desa ya perjanjian, pada mangkat perjanjenan karena sing diwaca Al-Barzanji. Kan garip ibune Mas Ulin yang pengen weruh Kanjeng Nabi kaya apa, wujudnya Kanjeng Nabi kaya apa. Lah kita nderet tulisan sinten Sayyid Ja'far Al-Barzanji. Kanjeng Nabi digambaraken ketika Kanjeng Nabi lahir mencorong padang lir koyotene napa wulan purnama. Mulane anta syamsun penjenengan koyotene srengenge, anta badrun jenengan kaya purnomo. Mulane nang Karang Sambung aja nganti purnomo jejeran karo badrun. Ngapa sih artinya pada baik? Purnomo ya badrun, badrun ya purnomo. Mencorong padang wulane wulan tanggal setengah. Bunder kayak apike, ibu bapak kayak seneng karo wulan, bapak-bapak apa maning nek nyawang tanggal setengah pada mentelengi wulan sing purnomo jere mbokane nyiblorong. Nggih, kula jenengan weruh ana wulan purnomo gambaraken anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri anta iksiru wa ghadi anta mis. Le dari awal asraqal badru alaina faktafat minhul مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه يا حبيبي يا عروس الخفقين يا مؤيد يا إمام nang kono ibu le solawatan perjanjian anak kalimat anta syamsun anda badrun. Jenengan menggambarkan Kanjeng Nabi lantaran maulid niku. Duh Kanjeng Nabi jenengan mencorong padang cahyane tak pilih kasih kaya srengenge. Kemudian wulane sing cahyane anget, cahyane penuh dengan kedamaian. Nopo wulan purnomo. Mulane anta samsun anda badrun. Padang yang nguli srengenge, padang yang nguli wulan. Cahayane hangat, penuh dengan kedamaian. Tambah lagi bapak-bapak, ya Habibi ya Muhammad. Ho, ho, ho. Ya arusal khafiqaini. Ibu nggih? Artinya apa? Mbuh. Sing penting melu wilayah ya arusal khafiqaini. Niku artine nek jenengan ngertos ya arusal khafiqaini. Duh Gusti Kanjeng Nabi panjenengan lir kaya dene upamane penganten anyar khafiqaini dari negara timur negara barat ana sing ngarani penganten anyar donya. Ibu ini bertanya-tanya maksud Allah. Maksud Allah ngaten lho Bu, kenapa Kanjeng Nabi oleh Al-Barzanji digambarkan kaya pengantin anyar? Jawabannya simpel. Apik-apike wong nang Karang Sambung niku nalikane dadi pengantin anyar. Apapun temata, mlakune temata, kon sinjangan ya sinjangan jaritan kae, sing lanang ya gelem jaritan senajan preman tatone gambar naga kaya ngapa. Ora katang barang tuh dadi gambar cacing. Mengkerep tatone jaman nom tayu wow merekah gagah lir gambar Garuda barang tua dadi manu gemek. Kue kelingan mulane ya Allah pengantin anyar. Ya maksudnya kepriye Mas Sulit? Lah,
teng Dhaka apik-apike wong nek jenengan pengen ngertos niki kuluberan berkah Kanjeng Nabi sapa pengantin anyar apa-apane temata mlakune ditata ana cucuk lampahe aja mening cucuk lampah mlakune pe nganggo gending ana laras moyo ana pepasian ana munggang kaya dene kodhok ngorek cantuka subeng tirta tung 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 iki kan mlakune Kangger Mas Orjen mbok men ngerti jenengan niki Mas Orjen anu Mas gending pengantin ki lho Mas mbok kana Mas goleti Mas mlaku mbok ketularan sapa ngerti ya mlaku niku ditata mlakune pelok bareng nggih Mas lho mlaku penganten ibune ngenjang ki wulan sadran akeh wong bebojoan nggih penganten mlaku nganggo sinjang jarit kae sing wadon ya keton dumes keton demes keton ayu keton cantik demes denok debleng sing lanang ya mbok ireng kaya ngapa kaya totok menyan barang didanteni baguse kaya Bathara Kama Jaya kaya Dewi Kama Rati niku nek cara Jawa cara Islam ya kaya Nabi Yusuf kalawan Siti Zula sing lanang ya ayu putih sing lanang ya ganteng bagus Nabi Yusuf Nabi mikir kan kula matur sabar Nabi Yusuf maksudnya kepriwe al imsak mal kudro digoda Zulaikha urung waktune urung wayahe aja Nabi Yusuf mampu tapi digoda Zulaikha angkat tangan aja sapa Nabi Yusuf padahal loro-lorone kan gandeng karo ayu sing siji Nabi Yusuf gandeng-gandenge wong lanang Zulaikha ayu-ayune wong wadon Zulaikha nggoda Nabi Yusuf aja al imsak mal kudro sabar tahan dulu jangan dulu walaupun mampu Nabi Yusuf ganteng-gantenge wong lanang digambaraken Nabi Yusuf kan niku ganteng putih bangir putih rada cilik gondrong sara pundak Nabi Yusuf kowe keluberan apa keluberan kecipratan barokah Nabi Yusuf Allahumma ibune sih kedanan karo Nabi Yusuf meteng 7 wulan 4 wulan ben ketone bocah lanang wacakna surah Yusuf jare ben ketularan gantenge Nabi ketone diweske ketone iki wadon wacakna mempeng surah Maryam ben ketularan solehae Siti men ketone mandan lemu wacakna Al-Baqarah men kaya pedet sapi wadon nggih nah men ketularan keluberan barokahe al kaya maksudnya kaya niku ben kesasapan barokahe firmane Gusti Allahumma arep ayu arep lanang arep wadon monggo kersane Allah paringi sing saleh sing salihah ayu rupane yo ayu atine bagus rupane yo bagus atine barokahe Al-Qur'an kan nggih Wonten Mas kepanggih gendringe tung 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 deng deng tung deng kan satu nggih satu mlaku sak mlaku wong niku temata buktine pengantenannya remrak mlaku mawa gending mbok penganten wadon randa anak telu kaya ngapa mlaku ora mungkin ngadah kaya iki mlaku ya mlaku sak mlaku ya manis dikempit-kempit iki nggih bola apa jeneng kula laku kan pengantin kakung kowe aja lali marang aku iki ya nimas nalikane nandang susah sapa sing ngancani lan tetap setia yen nimas turungan ate kawe kala lan kawe kujiwa ning saiki
jak patu jangono ajangan lho kepen ibune apal ora ngantuk barang ibu ya Desemono aku tetap tresno lan tetap setia yen Mas kowe janji bunga-bunga susah bareng dilakoni omong saomong wong wadon wong lanang nalika dadi pengantin temata di wong ayu di inggih Kang Mas lho berarti nopo hafizil lisan ciri-ciri ahli swarga nomor 1 adalah hafizil lisan jaga omong omong lesane mulane pengantin lesane temata alus mongko acara sungkeman birrul waliden tanda bekti karo wong tua niku nang pangkone wong tua pada tangis-tangisan gipak nggih pada nangis nelangsan netesaken lu kebes teles kebes cendol dawet pada nangis anak-anak mantu pada sungkem maring wong tua pada nangis ibu ngerti biasa nangis senang apa kayak mikirin bayar tradeg pada nelangsa bekti karo wong tua nang kono simbole birrul waliden siji hafizil lisan loro birrul waliden mlaku samlaku penganten ana gendinge ana sing nuduhaken ki cara mlaku treki ngene temata tertata sesuai tuntunan syariat simbole seperti itu mulane ya arusal khafiqaini Gusti Kanjeng Rasul dibarat tentang kitab niku seperti pengantin anyar apik kabeh wong nang karang sambung teng niku nalikan niku lunjeneng dadi penganten omonge temata mlakune temata pola sapola ditonton wong akeh mulane temata tertata nggih napa nggih nggih mula nang kono mawa ilmu ora mung simbol-simbol tok tapi ilmune ana apa sih pengantin teka ana gedang karo tebu wit gedang tebu itu adalah doa masyarakat karang sambung jenengan barang gawe mantu jenengan sing dua anak wadon nampa pengantin lanang teka nang kono ana wit gedang karo tebu tebune sing wulung apike kae tebune lho klapane ana tebune ana sayulah gedange ana klapane ana tebune ana mangkat penganten kakung teka penganten putri nyambut keluarga penganten besan kakung lantaran gedang tebu nuwun para rawuh pangaturaken wilujeng dalu pepanggihan nglawan kula sakularga kewarangipun kula badhe nglarapaken calon pinganten kekalih ingkang mijil saking karang sambung pikantuk saking Cilacap lah niki si pantai Kanjeng Nabi melaku obah sesuai tuntunan mulane simbolnya seperti itu gedang tebu itu adalah doa udu apa-apa lama sulin ke gedang tebu anu ngempani setan siki ora doyan tebu setan siki doyane duit nggih apa maning setane dasteran lho setane gelem itu diwai pira-pira blas skincare-an maning setane lipstikan maning ngati-hati nggih niki gedang tebu maknane adalah itu adalah doa pengantin putri nglarapaken pengantin kakung rawuh gedang tebu le kowe sakloron gedang tebu yo nak yo ngger yo li yo nduk
Gedang tebu maknane mantuku tak geget-geget tak gadang-gadang aku wis mantep ayo mlebu. Gedang tebu. Tapi niki dereng marem nek tebu nek gedang urung diparingi wortel, ditanjepine ben ana oren-orene niku ben berwarna. Gedang tebu wortel berarti dongene pira? 3. Gedang tebu wortel. Doane jenengan maring anak mantu. Nak, mantuku tak geget-geget tak gadang-gadang aku wis mantep ayo mlebu wortel. Barang awor pada untel-untel. Lah niku wortel barang awor pada untel. Simbol ini adalah doa. Adalah napa? Doa. Mulane ya arusal khafiqaini. Gusti Kanjeng Nabi lir kaya umpama kaya penganten baru, penganten anyar, seneng disawang penganten. Ki urung mlakune, urung apa-apane, disawang penganten teng dakah, disawang nang semaken. Ki bocah anu kepriwe mawane apatene kaya mencorong temen ora kaya biasane. Wis mang panggonan barokah Kanjeng Nabi lantaran penganten baru disawang mencorong padang nyenengaken an-nabi tabasam. Jeung Nabi niku murah senyum, mulane penganten niku senyum seneng banget. Jarine seperti itu penganten anyar, penganten baru. Duhai senangnya penganten baru sing kesel sing rewang. Pengantene pada kletsam karena uli gawani wedang kesele kaya ngapa ya Mas? Masalah diniati sosial nggih, diniati saling membantu niki seperti itu. Ora ketang kesel mburak nang kono kesel dadi ngibadah. Memang ngibadah ya niku capek, ngibadah niku kesel. Tapi gara-gara kesel dadi ngibadah, besok ditembuaken kali Allah ganjaran sing ageng. Allahumma. Ya nomor 2 menjaga sosial. Karena apa yang apa wong sawise iman datang Allah, datang Kanjeng Nabi, badhe niku ya sing pada saya karo wong tua, sing saya karo tangga teparo. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarohu fal yukrim doifahu. Wong sing iman datang Allah lan dina akhir fal yukrim jarohu, hendaklah mulyakna tangga teparone, fal yukrim doifahu, mulyakna tamu-tamune. Berarti memuliakan orang lain. Sapa kepengin dadi menungso, memanusiakan manusia. Pengen dihormati, ngormatono wong liya. Kepengin diajeni, ajenono wong liya. Sepira harga dirimu tergantung bagaimana kamu menghargai orang lain. Nggih napa nggih? Kan seperti itu. Sepira harga dirimu tergantung sebagaimana kamu menghargai orang lain. Kepengin dihormati, hormatono wong liya. Kepengin diajeni, ajenono wong liya. Aja karepe dajeni tok ora gelem ngajeni marang liyan. Inilah konsep Karang Sambung. Sawise ibadah nyembah datang Allah, kaping kali sing guyub rukun kali tangga teparo lantaran afsus salam, menebar keselamatan, menebar kedamaian, guyub rukun Karang Sambung daka berkah. Allahumma Ajaatil kiamah ya Rabb, teka kiamat siki ora. Esana wong sholawatan, esana wong mangkat ngaji, guyub rukun karo tangga, insyaallah kiamat siadoh sing adoh kiamat kubro. Tekane dajjal Ya'juj Ma'juj srengenge tukul kang kulon. Tapi kiamat sing mesti mengintai etungan menit, etungan jam, etungan dina napa Bu? Kiamat sughra, kiamat kecil nopo? Kematian kulon jenengan ora pandang bulu. Israil milang-miling kaya jangkung, mubeng trenges kaya contro. Hai nyawang masyarakat dakah, lah disawang kulon jenengan, nyawang kulon jenengan, nyawang Pak Kyai Mus, si momong Al Hidayah saja mae, insyaallah si panjang yuswane paling ora ya 75 tahun maning. Pak Lurah, karena si momong Karang Sambung ya paling ora si lur, ke lur. Lurah ya si panjang ya 78 tahun maning. Ulin si dawa lah insyaallah. Tapi ibu-ibu karena seneng ngaji ya paling ora ya 5 menit maning lah. Ora pandang bulu nggih. Al maut kamislina rojil, mati seperti kelapa sing tiba kang dhuwur ora kudu kelapa sing kiring-kiring tua. Kadangkala manggare ambrol akeh, cengkire tiba akeh, beluluke tiba kada, tegane tiba kada. Kadangkala sing tua ora tiba-tiba ya ana jebule kecepit blukang. Nggih, kecepit blukang sorsar ribut perkara mati, jodoh rezeki pati kersane Gusti Allah. Bisane kita ngapa? Bisane siji ndonga.
La yarudul qada illa doa. Tidak ada yang mau menembus benteng takdir kecuali hanyalah doa. Lewat jalur langit disunahkan datang Gusti. Gusti kula mesti bakal mati iya, tapi disunahkan muga-muga mati sing husnul khatimah. Mati lagi salat, lagi pejah, lagi sujud, lagi nglakoni barang sae wonten dalane Gusti. Allahumma. Kan ngaten, mati ndak bisa ngelak. Iya, mati siji dalane 1000. Monggo kersa Gusti kula mesti bakal mati leres, tapi monggo niku mboten saged diselaki kaya ngapa. Tapi kita bisa ndongani napa Gusti? Muga-muga lantaran Quran, lantaran Kanjeng Nabi kita menompo safangate Quran, safangate Kanjeng Nabi mati monggo mati sing husnul khatimah. Rezeki monggo rezeki sing barokah. Ngaten nggih Bu nggih. Nggih, mulane ndonga. Lho nggih. Kiamat siato insyaallah wis nganah la tusabbi hadhihi laila. Wis nganah mangkat malaikat kon pada ngaso-ngaso sawetara sing maca tasbih meneng sedelo idhab ilal jannah nganah kowe mangkat maring swarga. Jibril buka kelawange swarga, nang swarga Jibril mirsani buruk cacahe ora sethithik arba'ina alfa burokin 40.000 buruk ayu-ayu manis-manis karena niku kendaraan swarga. Ayu kabeh, manis kabeh, cantik kabeh karena kendaraan swarga. Buruk totale pinten Bu? 40.000. Seneng kabeh, bunga kabeh, gembira kabeh, ceria kabeh, lemu-lemu kabeh. Tapi ana satu buruk beda kang liyane. Liyane bunga dheweke susah, liyane gembira dheweke sengsara, liyane bahagia dheweke menderita, liyane lemu dheweke. Kowe kenang apa buruk? Liyane pada bunga kowe susah, liyane pada seneng kowe nelangsa, liyane pada gembira kowe menderita, liyane pada gembira, pada bahagia kowe malah sengsara menderita. Jis tekuk raine nyeluntur besengut, merengut. Kowe kenang apa buruk? Liyane lemu kok dhewekan gering buruk. Kowe kenang apa? Jibril, aku lagi nandang lara. Lara apa? Watuk mboten, mriyang mboten. Lara apa? Lara wuyung, lara kangen. Karo sapa? Qamarun. Qamarun sidna Nabi. Qamarun. Wa jamil sidna Nabi. Aku kangen karo baginda Kanjeng Nabi kekasih Allah Ta'ala. Oh ngono, tulung Jibril laraku ditambah nilai kangen karo baginda Kanjeng Nabi kekasih pangeran. Yo Jibril melas dipundhut digawa mudhun niku buruk mangke-mangke nipun dados titiyane Kanjeng Nabi. Buruk karo Kanjeng Jibril mudhun saka gegono antariksa langit mudhunaning ngarcapada bumi. Bengok-bengok malaikat Jibril dangu Kanjeng Nabi. Muhammad qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di Muhammad qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di wasammi min adh-dhanbi wa ghafaru dhunub Allah wasammi min adh-dhanbi wa ghafaru dhunub Allah ya Rasulullah ya Habib Allah ya Rasulullah ya Habib Allah Muhammad ibni Abdillah Muhammad Assalamu alayka ya Rasulullah wa ya Habiballah wa ya ahlan nubuwah. Kum ya Rasulullah jumeneng Kanjeng Nabi, berdirilah wahai Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jumeneng tanglet Jibril, ila aina ya Jibril. Aku kon ngadeg supaya ngendi? Apa nang Rukun Yaman, apa nang Bi'ru Zamzam, apa nang Multazam? Aku supaya ngendi? Ila rabbika,
jenengan boten badhe diswanaken teng rukun yaman multazam bi'ru zamzam boten ila rabbika jenengan bakal diswanaken dumugi Allah Subhanahu wa taala. Mudhun malaikat Mikail nggawa bokor kencana isine banyu swarga dibedah dadane dioperasi dadane Kanjeng Nabi dipundhut atine disucikan kalian toya swarga disucikan dengan air swarga manggon bokor kencana saka swarga disucikan atine Kanjeng. Mulane dalam keadaan suci sapa Kanjeng orang duwe kotoran ati, orang duwe penyakit ati. Gara-gara iri drengki penyakit ati, timbul penyakit yang lain. Gara-gara iri drengki timbul saling fitnah, saling hujat, saling provokasi. Gara-gara iri asale kang ati, mulane atine kotor, liyane melu kotor. Soalnya gara-gara iri, gara-gara drengki timbul fitnah orang lain, timbul hujat mencaci maki orang lain, asale kang ati. Nek atine kotor asale kang ati, asale kabeh kang ati kedung jero kena dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti perkara ati. Atine resik liyane omong saomong pola sapola sesuai karo ati, tapi ning atine kotor kabeh melu kotor. Mulane kula jenengan ya pancen beda karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ora duwe kotoran ati, beda karo jenengan kula kabeh. Napa? Tanggane tuku kipas angin jenengan sing muter. Berarti penyakit tanggane tuku kijang tangi turu kejang penyakit ati. Tanggane tuku Avanza tangi turu karo ngelus. Tanggane tuku sedan ora waras malah tambah. Tanggane tuku Pajero atine panas jaba penyakit ati. Mulane asale kang penyakit ati. Wong nek pikirane Allah atine Allah ndelalah ketemune karo juga sing Allah. Wong nek senenge zalim ndelalah disibukkan dengan orang yang zalim. Nggih. Mulane ana sholawat asghil Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asghili zalimin bi zalimin. Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wasghili bil zalimin. Allahumma li ala Sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bil zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma shalli ala Muhammad. Niki kita Fatihah bareng-bareng. Kita tujuaken datang saudara-saudara kula jenengan ingkang kecelakaan teng rumah sakit. Muga-muga anggenipun nampa ujian saking pangeran dados kaberkahan benjang kapan ing tembe mburine diwales kanthi kesaenan, diwales kanthi kebagusan, nggih, diwales kanthi iman sing kuat kokoh bakoh. Mangke-mangkenipun dayani keluarganipun ingkang tambah sakinah mawaddah rahmah putra-putri ingkang saleh salihah. Wong nyatanipun pangkat saking dalem dumugi mriki pun diniati mahabbah dhateng Kanjeng Nabi. Nggih Bu nggih.
Kita doakan muga-muga pinaringono keselamatan, kawilujengan, keluhuran, pinaringono umpama wonten ingkang ngical paringono genti sing sae, umpama wonten sing kirang digenepi sing sae saking kersane Gusti Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kaping kalih ndonga kagem menika dakah menika Karang Sambung kecamatan umumipun kecamatan Karang Sambung, muga-muga sing aman, damai, berkah, subur, makmur. Donga kula 3 dateng Karang Sambung napa setunggal mugi Allah tansah maringi jaminan selamat dunia akhirat. Selamat dunia akhirat, bahagia dunia akhirat, mulia dunia akhirat. Karang Sambung bila wonten ing dakah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Muga-muga aman damai menjang 14 Februari. Sapa we kang dados dipun tetepaken kali Gusti Allah mimpin Indonesia. Rosa gontok-gontokan, rosa pada sengit-sengitan, oli-oli apa. Nggih. Jenengan arep gontok-gontokan sengit-sengitan nana sing ngarit ya tetep ngarit, sing bawon ya tetep bawon. Wong kula jenengan nasibe wong desa mbela-mbela kaya ngapa mati-matian sengit-sengitan dilakoni tetep kula jenengan ora kerja ya ora duwe. Tapi tetap jenengan kudu duwe ati milih sesuai dengan harapan jenengan, milih sesuai dengan apa sing jenengan karepaken. Monggo bismillah kula nyoblos disunaken dateng Allah. Kula jenengan nyoblos krana Gusti. Ngaten nggih, milih pemimpin sing sae sing amanah monggo kersa. 1 2 3 monggo kersa jenengan milih sesuai ati jenengan, sesuai rasane jenengan monggo kersa. Bakdo niku jenengan sapa wae kang dadi terserah kersane Allah. Sing penting Indonesia dadi aman, damai, nyaman, sejahtera, makmur, berkah, wilujeng, selamat. Ngaten nggih Pak Polisi nggih, Pak Tentara nggih, Pak Tentara Pak Polisi mengawal semua kegiatan sing ngaten niku. Sing penting ayo Pak Tentara Pak Polisi mung nyuwun datang kita sedaya sareng-sareng kita jaga solidaritas, kita jaga kebersamaan, guyub rukun, aja nganti gara-gara menika pesta rakyat malah dadi ora wawu-wawuan tanggap paro oli-oli apa. Nggih? Guyub rukun, damai, berkah, sejahtera. Karang Sambung mangke terjadi luber dan jurdil, jujur dan adil, pemilihan pemilu sababai apa kuwi dewan, DPD, DPRD pusat, provinsi, kabupaten monggo kersa sesuai ati jenengan. Sing penting jenengan nyoblos krana Allah nggih. Aja karena sapa-sapa, karena Gusti Allah. Bismillah coplos deng badone kunjenengan kanthi nyuwun dhateng Allah. Sapa wae sing dadi istiridani kalian Gusti Allah. Tugas kita dadi rakyat, dadi masyarakat. Ayo sareng-sareng bersama pemimpin sapa wae sing dadi. Sing penting kula jenengan guyub rukun persatuan Indo. Persatuan Indo. Jiting mung siji ora kanggo gawene, tapi nek sada mung siji ora kanggo gawe, tapi nek disuh dadi pirang-pirang bengket gunane kathah, fungsine mantep. Ngene nggih. Mila ayo kita bareng-bareng bersama Pak Polisi, Pak Tentara, sareng-sareng bersama Polsek, bersama Koramil dan Ramil dan Pak Kapolsek sareng-sareng menuju Karang Sambung sing maslahat, manfaat dan bermartabat. Allahumma salam saking kula Ulinuha Cilacap. Salam ngapak ora kepenak. Ya, nggih nebangaken kula niki teng Dakah, kula saking kula nggih bocah desa, bocah Serayu Pak Polisi. Oh iya, nggih kula niki bocah kali, bocah Serayu. Nek mriki gunung nek kula bocah Serayu karena kula termasuk golongan Sunan Jaga Kali.
Wingking ya mboten kali jaga kali karena niki wingking kula niku serayu sak wiyare sak ombo-ombo. Monggo kula sarang-sarang kula saking Cilacap tebih kroyo-royo wonten ing Dakar Pak Yai. Kula mujekaken dhateng kita sedaya nyunaken dhateng Allah muga-muga sing berkah, selamat, bahagia, wontene sing sakit enggal waras sehat, sing peteng enggal padang, ingkang sengsara enggal nampa kemudahan. Allahumma al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Katuran pembawa acara barengipun mimpin donga kula pasrahaken menika arta terkumpul kagem pangembangan TPK Hidayah Melaka pikantuk 5.816.000 rupiah. 5.816.000 rupiah. Moga-moga barokah. Allahumma. Tepuk tangan meriah untuk Dakah terutama untuk Karang Sambung. Moga-moga berkah. Amin. Katuran pembawa acara ingkang mimpin donga kula pasrahaken kali Mas MC. Waktan wa makanan falyatafaddal. Sumangga katur Romo Kiai doa penutup Pak Komat. Katuripun Romo Kiai parengipun kula nyuwun berkah pangestunipun. Katuran Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wattabi'in ila yaumiddin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdash syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir lana dzunubana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma barik lana fi Rajab wa barik lana fi Sya'bana wa ballighna Ramadan. Nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shaghira. Rabbana ighfir lana wa limasyayikhina fid din wa li syuyukhi masyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin wa bil qumun nabi sirril fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Wa akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.